Mekaten panampi ugi pangayu bagya yuwana dening panjenenganipun Pupunden Agung Mbah Mindalang. Estining sedya ing kalenggahan siang punika kanthi tatas titis rarah ruruh anggenipun ngendikan nampi ugi ngaturaken pangayu bagya yuwana kunjuk sedaya para rawuh para tamu. Pawantu-wantu sedaya para rawuh para tamu tansah kepareng lenggah kanthi sekeca. Ing kalenggahan siang punika pengantin ginipun lenggah sampun sawetawis dangu bila kepareng kajengkaraken santun busana ingkang winastan kirap. Nyuwun dindinganipun. Sang Suba Manggala Gyanata baris nyawiji gumolong dampya kumrekut lampahe binarung krapyak watangan gade gumelar ngebeki surake gumuruh kapyarsa swaranipun lir ombake samudra watangan gade kapiyarsa swaranipun lir ombake samudra Just beri kang maguru kengkong binarunge krapyak yang watangan gade kapiyarsa swaranipun lir ombake samudra ayo dah maju dah terabasen wae dah enceng bidal gumuruh benda beri kang maguru ngungkung binarunge krapyak yang watangan gade kapiyarsa
swanganipun lerombaing samudrara setas jengkaripun Sang Sri Naranata lamun to Pindho cucu ing laku sajan to kawis tinggal manungja ning mbuh lanang mbuh wadon kuwi nastan asmane kusumaning ayu andha saking watu alang kawi sawirnira ibu punika ingkang kepareng Biraja Rama ingkang tansah lumaksana gegandeng arasta prasasat renggang kula kumujur kula datang ingkang sarikma pinara sosok Hati turut sandrane Dene kae sawira iki punita warnanira pangembaning pengantin kadherekaken putra Dewasna Balayudha kepareng manji wonten ing sasana busana rucat busana kanalendra ngrasuk busana Sadyatama
sak ndulita. Iki ana daleme sapa, Tru? Petru. Nggih kula Rama. Ah, niki wonten daleme panjenenganipun Bu Suparmi mo. Mula saka kuwi ya nggih anakku Petru. Bagong. Kula Ma, anten dawuh Ma. Iki ana penyanyi sakmene oke iki dikapakne, Gong. Dikulup mawon, Mak. Dikulup mawon niki. Ayo siji-siji kaderekke ngadeg. Mila. Mila Milo ngantuk sajake bocah iki. Bengi kon bobok ngeyel ae. Ora bengi kon turu ngeyel bae. Lah, ya to. Mas. Mboten. Bapak Ibu sedaya para ramu saha para tamu, nggih ngapunten menika menawi ada permintaan lagu. Nggih, monggo. Napa badhe? Hello. Ngantuk sedanten tingale. Ayo. Monggo menawi wonten panyuwunan. Hei. Sapa wingi? Sapa? Layere, Mas. Ya iya kok ya. Ayo, apa-apa sing diaturke, Nduk? Jenengan. Oh, tidak ada permintaan. Mboten wonten dawuh. Mbak Eke ketok sing pengen njaluk lagu iki. Mbak mau nyanyi, monggo lho. Mungkin ada permintaan atau mungkin juga mau nyanyi. Merah jambu. Monggo kalau Mbak Eke lho. Pundi? Kalau. Delik. Apa Bu? Buen apa Bue? Alah, wis ndang ayo apa ngono le, Mil. Oh ninggal katresnan. Oh ninggal katresnan. Heeh. Diaturke lumantar para kadang-kadang Vera musik. Garape Gonggomino. Ayo Gonggomino ayo. Salahe sapa kowe njaluki kok ya? Lah nggih. Penting ora njaluk bojo. Yuk, sesarengan kalian baru kadang-kadang Vera nada musik. Anu niki masa kecil kurang bahagia ya ngeten niki Mbak, Bu. Anu kanca-kanca niki sedaya masa kecil kurang bahagia. Mulane pas tanggapan nggih ngeten niki. Nembe comel-comele ngeten iki perlu jegurke gawan ngono ya.
masa kecil kurang bahagia ini dijak tanggapan ya panen kaya ngene iki aja lali ya aja lali ya bersama Vera Musik Sarinada Audio Ngawi Multimedia Shooting oh he oh oh he oh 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 jos anu iki lho tukange kabel langgek ruwet-ruwete. Tenan iki, mangga. Tekan ndi Mas? Anu teko sonde. Oh, teko sonde. Pojok sonde. Ayo, ayo. Aja lali. Sing ndi? Aja lali. Jos. golekne cuyu ya toh terus suwirne debok kuwi kayakne cacah iki lah iya wong ketoke kok sajane rung pepek ngono kuwi lho aku ki ram tenan kok mergawe kok iso oh variasi variasi modernisasi ya ya tutukno wis tutukno anu sak senengmu Mas golekno iki lho cuyu terus suwirne debok kok dideleh ning pinggir bambrungan ngono ayo pengapesan iki mung trimo karo apa wis jeneng kacang ijo kok lah nggih ta cangkepe kok ngene kok mangga ayo aja lali jos genten sijine ngadeg Mbak Vera iki juragane iki wis garape sigrak seragenan apa lagune tumblang tuntak ndang det
Mohon monggo, ayo. Oke, monggo, ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Mbak Wanda wis ngenteni lho. Para rawuh saha para tamu kasuwun kenter sawetawis mangke saderengipun purna kasuwun lenggah kanthi sekeca. Bagus kata anti mong kamu bisa gawe tentreme hatiku. Pengantin sampun kepareng ngadharaken lumaksana Meko Mbak Wanda yo. Aduh koyo ngene saiki Jos malah mirangane manis pambekane kok pahit tipu malah nganyelake ngomong pamujiku Rupitu sak pungkure nggon mulunga ora kandha joget Dek Wanda. Operator nyuwun mix tunggal. Mung kamu bisa gawe tentreme hatiku. Minate janji tak ogemi ora
wilujeng siang Mbak Wanda. Nggih, wilujeng siang Bapak Dalang. J. Saged pepanggihan malih. Nggih, saged pepanggihan malih nggih, Sehat Mas. selalu nggih. Alhamdulillah. Sehat lahir dan batin. Amin. Ayo, tak takok niki mesti kuwi sehat lahir dan batin. Lah, nggih. Sehat lahir batinnya berarti waras. Waras ya, tenan. Mas. Ya Pak ya. Wong kadang iki laire sehat, Batinnya batine ora. ya. Heeh. Mula digawa ngene Pak Kardimin. Lah teh iso. Ya iya kono pasiene anu apa iku wong sing setengah kae, setengah Walah. waras. Engko nek ketoke ning Kardimin gak ngatasi, Go ning ndi? go Solo kono. Solo. Mas. Sing wis rondo nemen. Lah, nggih, sing Mbak nemen. Wanda. Nggih. Kalenggan siang punika suka mangun suka sesarengan kalian Domas Manggolo Mas Yuda. Manggolo Yuda. Nggih, jan luar biasa sekali Mas Dalang. Nggih. Jan pengiringnya bek. Bek niki saking Saking Ngadiluwe. pundi? Oh, Marang. Ngadiluwe Gemarang. Kulonmu sithik to. Oh, kulonku. Heeh, Ngadiluwe kan kulonmu sithik. Nggih, heeh. Nggih, ngledek nderek Angladi Wanut nggih, Mas. Nggih. Heeh, niki sowan dalemipun Bapak Panjenenganipun Ibu Suparmi. Ibu Suparmi. Heeh, Ibu Suparmi. Nggih, heeh niki nikahaken putrinipun Mbak Panjenenganipun Mbak Vita Mbak Novia Mbak Mandalina. Oh, Mbak Vita Novia Novia nggih. Mandalina. Mandalina. Jenenge kok ya apik Nah, tur mantene kakung Mas Agus Setiawan alias Usro. Mas Agus Setiawan alias Usro. Mas Usro. Usro. Ayo. Oh. Biasanya nek Usro ki nek gandengane Mas. Sapa kuwi? Unyil. Oh, si Unyil Usro. Iya, unyil Usro. Lah ya unyile kok gak enek. Unyile sing embu ning ndi mau. Lah nggih. Suka Mas mangun Usro. suka Mbak Wanda ya. Nggih, heeh. Ana Putri Domas. Lho Putri Domas ning ndi? Putrine Domas sik nikahe cek foto Mas. Oh, cek foto. Heeh. Mangke menika manggolone monggo ya. Nggih, heeh. Kula badhe ndongaaken Mas. Ndongaaken Mbak Nggih, Manten Mbak sama Manten, Mas Mas Manten. Manten. Heeh. Nggih. Mugi-mugi menjadi pasangan yang samawa. Apa ki samawa? Sakinah mawadah warohmah. Lah, kudu sing gendang. Nggih. Dan cepat punya momongan kita wis duwe momongan kita. Alhamdulillah. Nggih pun. Mila niku ing Heeh. kalenggahan siang punika Nggih. mawantu-wantu puji donga pangestu saking panjenenganipun para rawuh para tamu. Nggih niki sak menika mantene ayu jan luar biasa sekali. saestu. Riasipun saking Cengklik sonde bangun Bangun rejolor. Rejolor. Sak menika Mari ngene sesuk mangkat Sumatera. Sumatera. Tenan Go sore, iki, Kak. Mas. Oh, kok sore? Oh sore. Oh, tak kira sesuk, Mak. Lah nggih. Lah Pokoke nggih. tak dungak-dungane lancar sekabehane, Lah Pak. nggih. Jope luar pulau, Mas. Iya no, Mak Darsi kok. Lah nggih. Jan numpak pesawat ya, Mas. Anu oga, Numpak apa? anu gandul gandul truk. Gandul truk. Ya ora ya numpak pesawat kok ya. Nggih, heeh, disengguyung bersama Pera anak musik. Pera Musik. Uga audio sing Audio. kepenak menika wonten panjenenganipun Sari Nada. Sari Nada. Gak Sari Adem lho ya. Terus niki napa video syuting napa? Ngawi Multimedia. Ngawi Multimedia. Pokoknya jan luar biasa, jojis istimewa, Mas. Istimewa. Nggih, tak kenal maka tak sayang nggih, Mas. Tak sayang maka tak Lah, nggih. nikah. Asma Kinarya Japa, Mas. Iya, iya. Nggih, tepangaken ketoke iki nggih ketoke kayak gak gungruh. Urung roh Lah, mula nggih, mula tak sayang maka tak kenal maka tak sayang, tak Nggih. sayang maka tak Tak nikah. kenal. Nggih, kula paring asma Inces Merliana Marwenda Susuki Sucipto Mutmainah Mendo Asmoro Kang Mas. Kok guyu to, Mas? Aku ki tenan angger jeneng duwa kuwi mbok digenahke. Oh, jenenge asma niku enten werdine lho, Lah, Mas. mula kuwi. Ora sembarang wae jeneng. Mbok digenahke ayo. Oh, genahne. Genahke. J ingkang setunggal nika Inces nggih, Mas. Inces. Niku nama populer dari sebuah bahasa Indonesia, bahasa internasional. Internasional kuwi julukane alias apa nek Mas. Inces Niku kuwi? tegese niku Inces itu wanita yang paling cantik.
Nek iki gak inces. Apa? Incup. Oh, incup. Diincup. Enak kayak kinjeng Lah, ya lah kayak kumbang ini incup kono kayak. ngguri. Heeh, lanjut ke Merliana Mas. Merliana. Ah, itu tegese sebuah nama seorang perempuan. Oh, jenenge wong wedok. Wong wedok, Mas. Banjur sak teruse Terus sing ketiga Suzuki Mas. Suzuki. Wah, iki ketok iki kaya merek motor iki. Oh, merek motor. Apa kuwi? Apa kuwi? Eh, Apa Apa, kuwi? Mas? Suzuki iki kuwi apa? Suzuki jarine susu ning jebul kaos kaki Mas. Alah, tak kira sak. Kaos kaki. Oh, kaos kaki. Iki sing kiwa 5, 5. sing tengen ya 5. Dadi pira? Kok gede sisih ketoke 7 karo musuh 5 wis Lah ya clear. ketok carry ya ndek ben kaos kaki ku enek kresek ketok kae kresek Nah Mas. iya. Ketoke gede sisih berarti sangklir. Mas, ki engko teko omah jelas mepe. Lah kok iso Lah iki wis kebloh iki Mas. Mergo sumu. Oh, ya ya ya. Wong ndek ben tak pepe ndur gendeng ilang Mas. Gondol tikus apa gondol sapa? Sing gondol ki lho tukang tipung ki lho ketoke doyan susune banci ya. Ketoke doyan ki ya. Lah terus banjur ya, bacute. Sing keempat nggih Mas. Heeh. Sucipto Mas. Sucipto tegese Tegese Sucipto niku jarine susu ning jebul ganjelan boto ganjelan Mas. boto. Berarti sing sisih kuwi kaos kaki, sing sisih boto. Boto. Ndek ben malah arep disumbang Mas. Semen, Semen pasir. Mas. Lah iya. Ati kapakne. Ayo dicor. Banjur tutuke apa tutuke? Terus yang kelima nggih. Apa kuwi? Mendo. Urung to. Urung to. Mutmainah. Mutmainah tegese apa kuwi? Mutmainah niku tegese seneng ngemut barang sing ora genah. Kayata. Kayata. Ayo apa? Kayata, ya ta gage. Pring genah lho, Pak. Sing ora genah ya apa kayata? Kayata. Ndek mena dibayar 5 juta moh aku. Apa kuwi? Kon ngemut diesel sak. Oh, Kon ngemut diesel sak kira ya. pekan. Lah banjur rambinan. Heeh, banjure aku ini tak uber ki mendone iki lho. Mendo ya, Mas. Mendo. Mendo tegese mendo ayo apa? Mendo ki wis gendah nek ketok ya kae raja. Apa? Kalau Mas. Apa? Sing ngasilno kalau Mas. Lah kok ngasilke iki apa? Istilahnya mendo niku lho, raja kaya Mas. Oh, raja kaya alias medhut Mbek. bek. Banjur terus apa meneh mau sing mburi dhewe? Ya wis to Mas kok. Enek bacute sih. Apa neh? Mendo apa Terus, ya? Mendo apa nge? Gibas. Monggo. Nggih, heeh, sakmenika namung jojogetan. Nggih niki manggolone sekawan. Dumase ngendi? Dumase balik, heeh. Domase Nggih, mulih. Iki dijogetne nggih, Pak Bu. Langsung ben sigra. Ben sigra. Ya toh. Suara terbanyak direoke mboten. Suara terbanyak direoke mboten. Reok cucuke gulung-gulung apa ora? Gulung. Ah cocok yo. Nggone kaya Mas, ngene. Iki jere make engko anu Piye? sak lagu lagi reokan. Oh ngono. Nggih. Kayak lagu sik. Wekdalipun sampun mepet langsung reokan mawon. Langsung reokan mawon. Iya. Ayo le dicepot kerese le. Iki cilik-cilik. Iya. Dicepot kerese. Lah dalah. Yo. So. Yo cepot. Jungkir siji-siji. Jungkir siji-siji. Dicontoni dhisik. Dicontoni. Manggolo wis iso burung. Durung iso dicontoni. Dalah. Contoni Pak Bu nggih. Cucuke nyontoni dulu. Kon nyontoni. Pokoke tak remuk dina iki wae. Lah iki lho Mas, ora duwe JJPS ngono nek piye kegarotak. Ora apa-apa. Abot-abote golek duit ki kaya ngene iki kok ya. Ngono. Heeh. Ya wis tak jungkirane ya. Ya sak jungkiran ora apa-apa. Dicontoni. Aku bahagia iki, Ndak. Yo.
Ayo aja dhuwur-dhuwur. Wingi nganggo rangkepan to ora? Bahaya. Tepuk tangan dulu. Ya. Sawer. 1.000. Jungkirmu tenanan. 1.000 ki nggo nglumpati kursi pisan. Iki nggo dilumpati. Gogrok. Yo. Hop. Kok gak iso 100.000 lho, Ndah? Sik Mas, mari buke iki lho gak fokus ae. Lagi arep jungkir wis bengok kan kaget. Oh, kaget. Anu, Bu, rasa bengok dempet, Bu. Lah yo kaget aku. Ayo, baleni. Ayo. 100.000 lho. Yo, tepuk tangannya mana? Lo. Hei, wes ta. Tak kira jeneh ayo. Tepuk tangan. Wilo disawerne wilo. 100.000 meneh. Ayo, Brit. Iki 100.000 tantangannya muda. Tantangannya muda. Lompat jungkir. Ya wis ndang kono. Ayo, genten manggolo Mas ngekon nyuntui. Manggolo, lah iku sawerane Bagono lho ya. Yo ngetak. Sawerane Bagono lho. Yo. Ayo, manggolo siji. Manggolo yo. Ayo. Jungkir langsung mulai. Jungkir siji. Mulai. Yo kowe sik. Nah. Yo kok tak bagi gampang. Wis ta. 200.000 iku bagane manggolo yuda kabeh. Lo la tala. Lo la tala. Ayo cepet. Iya. Se. Kowe njungkurmu kaya Wanda mau. Ngono lho. Malik. Oh gak iso. 50.000 wae mak ra iso kok. Iso bareng iso. Ayo. Yo la tala. Wes sijine. Ayo sijine Mas, sijine. Ayo antri. Bagian kowe kok. Ayo sitoke yo. Ndang sing dhisik kene sitoke. Ayo cepet. Ndang ayo. Nah. Jos. Ayo, baleni meneh. Ayo. Yo. Ya. Tepuk tangan. Pinter.
Wes lulus, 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 mulai. Lulus, lulus, Mulai, mulai. Ayo sitoke neh, ayo cepet sitoke. Ayo sitoke neh ki lho disawer make ki lho. Yuk, yuk, yuk. Ya. Ayo nah. Lagi pisan, lagi pisan, lagi pisan. Ayo, podo bature. Yo. Oh. Ya. Yo. Ayo sijine. Ah. Tuh, ya. Yo, nah. Yo, lihat lah. Se. Oh, Iki piye wis bar Pugong? Lah, anton jenengan. Wes. Pun. Oke. Pamitan apa ora? Pamitan to Mas. Monggo. Nggih Pak sinten wau? Bu Parmi. Oh, Bu Parmi. Nggih. Nggih, Bu Parmi samenika amung suka nggih gegojekan sawetara nggih. Kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Marno, monggo kasuwun doa panutup Pak Marno. Pak Marno pundi piyantunipun? Ngapunten kunjuk sedaya para tamu kasuwun lenggah sawetawis. Sekedap malih adicara rampung. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد النائمين حمدا يبينا وهو يغبي مسجده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك سلطانك اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنا نسألك سلامة بديني وبالجسد وسياسة بعلمي وبركة بالرزق وتوفيق قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون ألمنا بالسكرات الموت ونجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا تزغ قلوبنا إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Para rawuh saha para tamu, pekaten adicara sedayanipun sampun kalampahan kanthi wilujeng mila ing kalenggahan siang punika penganten kekalih miwah rama ibunipun monggo kadherekaken wonten ing wiwara ngajeng nguntapaken konduripun para rawuh saha para tamu. Kula minangka juru pandhayawara ngaturaken lepat nyuwun agung sewu samudra pangaksama konduripun para rawuh saha para tamu dherekaken wilujeng kondur mugi rahayu ngantos dalemipun suwang-suwang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur sembah.
Aku